minggu ya diungkuri. Kang. Kang. Apa toh? Bayangmu lho Kang, kaya bagus-bagus kok dhewe. Yen aku ora bagus mi ora gelem karo aku. Sapa ngomong? Aku golek ngungkuli sampean, oke? Elah, elah, oke, apa nyatane biyen ngemeng pijer ndekemi aku ning pinggir dalan terus nyegat. Ora jadi omong-omong ki, aku yo isin to. Lah wong yo nyatane koyo ngono. Yo yo. Ora usah cekel-cekel. Sik to aku ki bojomu lho, Kak. Yo ben, yo pene terus bojo kudu nyekel. Oh, pe sampean saiki dadi tani. Cekelanmu bedino mung pacel. Dadi nyekel bojone ngono wis wegah. Lho nek sekirane wegah, ora apa-apa Kang, aku pegatan aku yo nrimo kok. Ngono lho. Yo terus ora terus nganggo pegat-pegat ngono. Kene sampean yo wedi to kelangan aku. Lah wong yo menungso yen wis bebojoan iki yo wis yen iso sak lawase. Kowe golek ngenean iki saiki wis angel. Golek kalau ngenean iki saiki wis angel. Alah lah bentukmu saiki kaya lontong ngono. Iso lontong lho. Sampe glujur ngene. Jangan salah. Ngene-ngene iki iso ngiwon, ngiwon nengen mangsa. Alah ngiwon nengen ngiwon nengen apa? Kang. Apa? Aku pengen kondo ning sampean lho. Mbok kondong, kondong hari kondong. Aku ki nang pasar. Yen aku ki lagi umbah-umbah ning kali. Tonggo teparu ki ojo ngrasani aku karo sampean. Rasani yo. Yo bapak perkara dhewe ning omah-omah ki wis suwe. Ning kok yo ora ndang duwe anak ngono lho, Kak. Aku ki yo kepengin kaya tonggo-tonggoku. Yen ben sore ndulang anake ning jaba. Ben sore gendong anake. Aku ki mendina mung sing tak sawang kowe. Turu sing tak keloni ya kowe. Nyusoke ora nek nyusoni ora. Maksude iki kene lho. Aku kuwi. Aja banter-banter. Kuwi kok bablasen kok karepku ngene lho, Kang. Sampeyan kuwi sing kerep-kerep ning omah, aku aja mbok tinggalin tegalan terus. Terus nek aku ora krungu kok omah, aku ora nyambut gawe terus awake dhewe mangan watu apa piye? Saiki ngene. Baper karo gawean karo bojo ki kudu diimbangi. Ora gawean terus bojomu mbok ler-lerke, terus aku kapan metenge lho, Kak? Aku ki yo pengen meteng, aku kepengin duwe anak. Lho nek sampean ora pengen duwe anak ya ora apa-apa. Lah mbok golek kucing ngono. Eh. Terus kucing. Mau sampean ki yo aneh kok. Kosek to, kowe iki bojo ngono kuwi. Ora ngono ki piye? Lho kosek to, jane susik. Yo kira nesu baper karo omah-omah ora oleh nesu lho. Orang sampe ngeleng! Lho kok sampe ngeleng aku di ngono? Kok bermangan apa lho kok? Galak. Anak orang iso diajeni, blas diajeni ra kena. Soale mau nesu-nesu. Aku iki ki ya mung kepengin mulyake kowe. Mulya? Ya iya. Lah aku panas-panas ning tengah sawah ki ngopo nek ra mung kowe? Alah lah, panas-panas sak senyatane sandanganku yo elek. Aku yo ora nganggo mas-masan karo tonggo-tonggoku. Ngono nggo alesan wae. Wong sampean ki wong lanang ya kaya dene pacul kok. Aku ki nek sawah nek pacule kurang dawa. Kuwi ya ora iso duwe anak kok, Kang. Lah dawa ya disambung. Sambung kok apa kok maksamu iki kok. Nganggo sapu. Aku nek anggere pengen golek bojo loro, mau iso duwe anak kok. Wong kaya ngene bojo dibanding-bandingke. Saing saiki. Aku ora banding-bandingke nek kebangetan yo sampean kuwi lho. Lah kok iso kebangetan iki lho. Kowe iki mbok yo aja kaya ngono banget to karo aku. Lah aku ki kurang apa? Eh, aku dadi bojo kurang apa mbok pangani mung segotok kaya karo uyah wae aku nampa. Sampean ora tau ngeki dhuwit akeh, aku yo nampa. Aku ora nggo sandangan apik, aku yo ora nampa. Aku ora nggo mas-masan, aku yo nampa. Aku kurang apa meneh karo sampean? Kaya ngene ora gelem dibanding-bandingke, ora gelem disaing. Aing ke, aku mangsa aku. Ojo banter-banter. Lha nek ora banter ora banter ora mbok gugu kok. Lah kok wedi nek karo kawula kok tangga-tangga ora ben krungu karo swaraku. Sampeyan isin, nek isin ki yo usaha. Yen perkara anak kuwi, tirak paringane sing kuwasa. Lha Gusti yo iya. Dari sampeyan ra gelem usaha aku mbok tinggali ning tegalan bae kok. Eh, sampeyan aku. Kok malah nesu karo mbok? Wong dihe karo mau kok.
mbok. Asik le padu iki lho. Ah iki lho mbok. Anak sampean mantumu kuwi lho. Lah anak sampean iki kok ora kok padu wae sing dimasalahke apa? Mantakoni dhewe niku. Sing dienggo perkara iki apa? Mantakoni dhewe niku. Wong kurene perkara digedhe-gedhe. Ya loro kabeh tak tekoni wong sing padu kowe karo kowe kok. Ngeten lho, Mbok. Mbokne. Kula niku mung kepengin anggere kula bebrayan kalian bojo kula niku nggih dikeki anak ngoten lho. Lah piye kula carane ajeng teng wong kula mung ditinggali Tegalan terus lho. Kepengin anak susu tuku. Kula diungkur-ungkuri terus. Piye kok iso anak tuku karo piye? Lah kowe iki ora sabar kok. Kowe tak tutuk ning kowe. Ya tenan. Ya ampun, ya ampun. Sampe enggak kok aku di. Loh, kok ya wedi kuwi sekali. Nek mbokmu jenenge wong omah-omah. Yen mung bedina padu wae ngedohke rejeki. Siji. Lah terus sing arep duwe anak piye wong gaweane mung padu. Tur meneh jenenge anak kuwi mau ora iso dijaluk, ora iso dimoi. Arep ngono kuwi. Kok sik tak tutuke. Arep kowe njaluk kok sing kaya ngapa nek Gusti Allah kuwi durung maringi. Kowe ya durung iso manak. Diguguh ngono kuwi. Cuma meneng bae. Ngono sik. Ngono. Sing iki lho sing kowe kok aku piye to? Tak tinggal lunga lho, tenan. Heh, ya meneng. Eh. Lah kok kowe malah ngongkon meneng aku lho, aku apamu? Mbok kuwi. Lah kok. Lah kok sampean dalah wedi yo. Masalahe apa to? Masalahe apa to? Kok ketoke kok kaya rumit men masalahe apa? Kok krungu-krungu anak-anak iki apa to jane? Mbak Yumu iki ora iso manak. Ora trimo perkara wis suwe bebrayan ora ngrana karo aku. Heh. Kuwi sing brana. Ora mesti iki. Aku paling gedhe wis dhewe. Pokok neko-neko ae lho. Wis. Mang buwak mbok. Kowe ora iso golek bojo ta? Ora aku iki pembantu. Mas ku sing dadi sibuk. Pembantu-pembantu lambemu. Kowe iki jenenge tukang yo tukang iki aja kebangetan. Wong ngipe ne barang kok. Menawa sabiyantu kok yo. Ora ae wong anak kok sabiyantu. Mbok wong iki aja dopa contoh. Yo yo. Wong dikaji. Kuwi wis tuwa. Mune nanti krungu kowe podha padu terus pertigone kumat terus mati piye? Mati ya wis mati. Lho, kok kowe malah mati? Eh, tak kandani. Ngomong malah sing mujeke mati kowe lho. Ning aku tanggung jawab, Mbok. Padane misale sampean mati tenan aku tetep dongake. Ya nek nek pate ngono bae nya. Aja kok aja ngono to, Mbok. Lah bayane dipujeke lha padha wae. Iki ya kebangetan kaya ngene wis longko lho. Aku iki. Tapi lu banget tengok. Ya kuwi Mbak Yumu kuwi. Ya kuwi lho. Eh,
sing nyeneni iki aku ora kowe. Kowe iki cah baji kok mangin eni. Ora ora wedi yo. Ayo nuk nuk nuk. Ngono kok padake cah teka. Sik to. Eh, kowe kok suwe ra tau mulih kok kowe mulih ngerti-ngerti. Lu kangen wong tuwa to wong tuwa kali siji iki kudune kepiye kok dadak takon senengane kok kaya ngono marai kok sampeyan. Lah terus waktu nek gari siji arep kapan? Hah? Nek wong tuwa gari siji arep kapan? Paling ora tak tauli tombok wong iki wong tuaku, wong aku yo dhewe nduwe keluarga. Arep modele koyo ngene tetep tak anggap keluarga. Model. Wesih, Mbok, Mbok, wesih. Ya aku iki curiga. Ngapa? Ya kuwi anakmu lanang siji kuwi anggere suwe ra moro, ngeti-ngeti moro ngene iki mesti enek. Mesti enek. Sesuatu. Yo. Heeh. Ya ta? Tenan ta, Mbok? Ya lupute me arep njaluk dhewekmu. Ora mungkin nek duit-duit men kuwe brengos esuk dikrok sore tukul kok. Ya. Ya lah nek tukul nek duit iki tukule piye? Hah? Tukule piye? Wis koyo tok kaya nyumber terus gitu. Koyo duit iki nek sing isinin enek terus. Lah kok ngendi kuwi? Apa kowe ngingu demit? Ora lah barang-barang muntah iki sing dolis apa nek lah. Aku to. Aku to. Ngono sing bos senare sing dituduh aku. Aku ki anane mulu. Ora. Aku ki jane ngerti nek sing anu ki sukro. Lah ning ngene di seneni wis minggat sik kok. Ayo kuwi cah pokil kok. Aku ki koyo krasa kok omah kok koyo enek tak gejekan yo aku ngono kuwi. Koyo koyo enek sing nyeluk ngono kan. Gaya koyo dewa. Ora leh ngono tenan ya, Mbok. Jenenge wong yo paling ora yo sambungan sedulur kuwi yo sampean yo. Alah ora mungkin kowe ki mulih mungkin mesti enek sesuatu ya. Ora, Mbok. Mbok sumpah wani kiting mboke ning nganti aku ngapa. Ora endi? Kiting mboke, mbok kiting kowe dhewe. Ora aku ki nangis, Mbok. Pirang boro jenenge wong tuwa gari siji jaremu. Kuwi yo mbok di piye to supaya ne mbokku ki awet urip, sehat. Aku ndek. Apa? Yo wadhi kan kowe wis ora terus, Mbok. Lho, yo kena. Aku yo ngono, aku pengin mbokku ki awet. Tukoke formalin. Hei! Formalin mbok kira mbok dadake patung kok wis kapur. Lah wis kapok kok patung. Ki ketoprak karo ora nopo dhewe klamet. Wong iki ya sembrono karo si mbok kok. Nah kowe cocok ngene kok piye kok. Eh lah aku dudu dagelan kok ngene. Ora ngene lho kok. Tak jaluk takang meneng. Bayu ki pe meneng sampean meneng kok. Ngene. Aku iki koyo nangis kok asli. Nek ngerti. Eh, nek nangis mbok nangis aja kaya batin, Mbok. Nek mata nangis iki lumrah batin sing nangis praloro kae. Nek ngerti sampe garing ora enek luwe ngono kok. Ora sablokno trek ngono lak. Yo ora enek sing ngerti yo sing aku dhewe. Ngene lho. Biyen jaman lehmu sampe iki sing rekasane ya aku barang to kan. Heeh. Ngerti piye regecikan ya aku. Kelongso. Ora yo. Lah ngopo sing padu kowe aku blong. Ning paling ora aku ngrasakno lho. Kayamu tek dramatis banget to. Iki ketoprak lho, Mbok. Ora kene ditutup lho poin bae kowe iki arep ngopo ngono lho. Ora, aku iki sing tak jaluk sampean karo sampean iki rukun. Ngono lho. Rukun. Rukun ya kamu sih. Iki lah sisa keluarga sih, Mbok wis mumet koyo ngene nek nganti aku nduwe bojo, aku yo podo padu. Kudune sampean iso nggo conto. Ora malah piye to jane sampean iki jane arep ngopo? Sombong. Ya. Udah atuh padu. Nah, wis satus ora padu. Nah, yo karepmu piye saiki? Di sini-sini to di sawang. Nggih, Mbok. Nah, yo sepurane. Durung pancine wae yo saiki, Mbok. Piye nyuwun? Nyuwun. Nyuwun piye supayane ndang diparingi momongan. Momongan. Nek gur padu wae yo malah ora dadi-dadi. Eh, kok mau kentai wae to rumahsaku. Eh, lah kowe menyeko wae ngono. Wah, cape rada ngaduh. Gak. Ini kan, mergane aku arep kondo harus mbok arep sampean kan. Nek aku ki wis duwe pacangan, seneng lah tim nek. Tenane. Wes, ya tim. Wes rapi cu. Yo piye to? Nek kira kok rapi iku jol-jolan rapi. Eh, lah jemu kok jol-jolan. Kok koyo ban bae jol-jolan. Kok wes duwe kowe duwe pacangan? Duwe. Yo wae. Bocah ngene. Yo wong to, Mbok. Sing kok yo yo aneh-aneh lho iki calon mantumu. Sikilane api. Terus nek cara wong wedok sikilane opo, Mbok? Ya sikile merit. Merit. Nah. Tangane pundake iki. Gede wae pinentang. Ah, gede wae pinentang. Pundake brojol. Bro.
Ya iya, ini pun dah ibraja le. Mung sayangnya si Cibo. Apa? Renek dasi. Berarti tu pakai pesan. Kita kok enak menung sopora yo. Renek dasi lah, kok hancin cok. Ini, bo, aku wis duwe pacangan. Ya bo. Yo, kui anak eh. Aduh, bapak emot jenis sopora. Iya tapi, dak kui kui wong duwe pacangan kok iso ora ngerti jenenge. Duel, duel. Pak duel, duel. Dul. Oh, alah jenenge. Sopo lali aku? Pokoke panake wayu, Mbok. Irunge mancung pisan. Biyen jare pesek ngono ya. Oh, iya tapi diganti irunge berarti. Ganti, gerak ganti yo. Mbok, tenan ora mesti. Lek aja cekengesan to. Yen omongan babakan ngono kuwi, Mbok, sing serius ngono. Aku ngomong kok ora tau serius to, Mbok. Terus karepmu. Saiki arepe wong ae ngono kuwi ya Mbok linggih kok kaya ngadeg kaya wong nantang padha tekan nunggu. Nunggu. Aduh aku. Lah ora karo wong tuwa kok ora ning ngajeni blas ngono. Lah opo? Kan ya libur. Kok ora tak kene. Wes salah e wong ning jaba mudak madak wae kok. Lah ora jaga gedhe kok anakmu kuwi. Ngene, Mbok, tenan iki aku tenan serius. Eh ya ku wale to jan jan iki lho lagi tak kene. Oh. Lho ngaku ki yo dadi adi. Dadi kakang yo pengene yo adine sing ganteng. Eh. Wos, wos. Iya. Wos beras. Ngene, Mbok. Piye? Piye le anak? Kira-kira jenengan karo Kang Seto ki dukung ora? Loh, yo tetep dukung to. Lho nek pancen kowe iki bener-bener tenan. Becek yo mesti dukung to le. Wes kuwi kena anake wong pindah pejaraan. Eh. Nek corone ketoprak wong pidak pejaraan iki wong kere. Lho lha iya. Awake dhewe kere mosok luwe kere. Piye to iki? Lho jane wong kowe ketoprak kaya ya goblok. Iya, biyen ketoprak. Saiki wis dadi MC kok, goblok. Saiki wis dadi MC wis ora ketoprak dek iki. Ora iki anake wong duwe, Mbok. Anak wong duwe. Mbok wis omong anake wong sugih ngono wae. Tidak terus goblok. Terus piye? Janji saya sama dukung toh. Loh, ya tetap dukung toh. Nek lah dukung banget kan rapi nah, gue. Iya, iya. Loh, yang penting gue mau bojomu ki bener-bener anak ewang sing becek. Keturunan apa yang lo maksud gue? Turunan gue kike karo Jawa. Eh! Terus jadinya gibas. Anu boh, boh, gendeng. Gendeng kono gue anak ewang rotok duwe no boh. Yang ngerti lo merata anak ewang itu harus ditempungi. Jadi penjale urusan itu murah tuh, cara-cara ini pitukon, pitukon, biasa itu lumrah, lumrah, lumrah. Aja lumrah tuh, umumin biar nih kita kayak popo ya. Popo, gue cincinnya palsu kok. Satu lagi ya. Aku tak omong. Lelah kan popo. Jaluk seserahan gue, lah kowe apa paitanmu? Nah, ya iki. Nah apa? Pokoke duwe. Apa ndi kuwi apa? Ndi apa? Nah apa ndi? Kuwi ndi? Duwe, duwe kuwi kok driji. Lah kowe mau nak iki. Iso aku ngurduteng sing mbok karo Kang Keto lah ngono. Maksudmu? Yo aku njaluk sampeyan to lah. Nah to, Mbok. Iya toh, nek mulih iki mesti enek karep. Mesti duwe karep. Ora oke, Mbok. Aku nek ngrepoti wong tuwa ora tau oke 200 juta tok lho paling. Angkemmu kuwi 200 juta. Angkemmu yo. Lah wong kowe iki lho. Nyambut gawe ora. Wong ora gelem nyambut gawe. Eh mbok kewangi kakange ning sawah, ning kebon apa piye? Ya ora, kowe abot le nongkrong ning ngebuk wae kok. Ngene mulih-mulih go njaluk dhuwit tok. Lah terus rumangsamu? Wis muni-muni kok kono ae. Nek cedak kuwi kekerasan. Lah lagi pinter mbok aku anakmu lho ya mbok. Ya bener anak. Wong jenenge anak loro. Loro. Ya sing rukun sing apik karepe simbok ngene. Yen kakangmu nyambut gawe, mbok kowe kuwi nyambut gawe ngewangi sak ora. Sing to mbok, sing to mbok. Sukro iki lak ijek cilik. Cilik. Lah iki jek cilik. Lho nek bojoku lak genah wis gedhe. Ya lumrah to nek dhewe seneng dolan ora gelem nyambut gawe ya ora apa-apa to, Di. Jek cilik kok sampean iki lho. Kok sik kowe kuwi lho. Kok kowe malah ngewangi adi. Lho ora tegas ngewangi. Iki ki bab kang sunyaten lho kan. Katane. Sama wangi ketok kae jek cilik kowe wis gedhe. Eh, nek jek cilik kok wis arep njaluk rabi. Lho rabi lak lagi-lagi wae. Kok sik cuk kowe kuwi apa katarak to? Lho kok iso to, Mbok? Lah sakmene kok cilik iki lho, kowe cilik. Cilik kuwi dudu
awak ini cilek pemikiran. Iki lho. Ya toh, Dik. Heeh, ana. Dicekel karo iki. He. Nek cah cilek kuwi ora ngerti wong wedok, lah nek kowe, he. Kowe ngerti wong wedok kuwi jenenge ora cilek ya, Le. Bosek saiki kowe iki njalukmu apa harus mbok? Lah ngene lho, lah iki lho sing poin-poin ae to, Mbok. Lah kok kowe kuwi ya bapak-bapak sing iki kok. Memang dek 100-200 wis fine bae to, Mbok. Serap apa? Ora, ngene Kang. Mergane wong tuane kono kuwi kerja angel. Aku wis oleh rapi nek aku kudu di omah. Sekolah gawe terus duwe. Lah terus? Nah, iki aku mulai iki ngene. Yo mergo aku iki yo jintutan apa duwe hak yo kok yo. Mergo aku anakmu aku adikmu to kan. Anakmu hak apa? Terus bapak kan yo wis ra ono. Lah terus? Nah, nek aku kon nuruti kuwi penjalune kuwi kan aku yo ra duwe pemangku. Eh, kowe nek omongan serius ndang tekan bae ora usah dadak mubeng-mubeng ning ndi. Kowe mau njaluk ndang poin. Ini intine aku njaluk warisanku, hakku. Apa? Warisan. Mesti seneng. Wong tuwa nek jare warisan anak iki kole. Seneng dengkulmu kuwi. Kowe iki nek duwe iki dinggo aja mbok selehke kene. Lah kok lanyo-lanyo wae sak karepmu dhewe. Simbok jeneng meger-meger. Jaluk jatah warisan iki karo apa sik to? Sampeyan kok malah dadi nesu to. Nah, sing ora nesu sapa? Sik perkara warisan. Anake Simbok iki loro, kowe karo Supro. Ditun loro sing adil lah ya ora apa-apa. Eh, kok sik rumono? Menosik. Iki nek Simbok wis ora enak. Simbok iki wis tuwa nek sak wayang-wayang mati ora sak pinggir lengket dom. Mbok ora nesu to. Lah ya ngono ta, Kro? Bener. Aku dhewe sing saiki karo HP. Cek pikiran, iki aja sembrono kowe. Lah ngopo dadak pikir-pikir aku mbolok nek ora tak nggono kok. Lah yo mulane kuwi saiki kowe tak jom kandhani tole. Kan Simbok kae ijin meger-meger, ijin waras. Kowe kuwi kok ya malah ngrojongi karo Sukro. Lho ngene lho, Mbok. Aku mau omah karo bojoku ki ya kumaksaku kurang duwe. Nah, nek aku dikeki warisan saiki aku lah ya seneng. Jo seneng to. Lho kok iso digo program hamil ngono lho, Kang. Wes kuwi jajan ngono ae. Harus kerah warisane mbokku to kuwi. Lho jane ki, heeh. Heeh, wes kowe meneng kok. Kang, iki ora kok perkara piye-piye ning aku Mas. Mergo butuh. Siji butuh loro kepepet. Ora iso. Lho, wong wedok iso serani ya ora iso dikeki ya syukur ya. Eh, kowe lambemu meneng kok. Aku dadi wong wedok. Eh, iso bener ra? Eh, kowe iki tak belani. Ora iso mbok belani aku. Aku ngadeg dhewe sik jejeg. Ndi? Jejeg dine? Roto ndoyong iki. Mosek saiki to pikiran sawahe Simbok kuwi. Kuwi iki mung digo panguripane awake dhewe sak omah. Nek arep bodol iki ora awake dhewe mangan opo? Aku ora urusan arep kowe, urusan karo Simbok rene. Ora iso. Ora iso. Wong kuwi ora bener. Lho, ora bener ku nggon ndi e, Kang? Ora bener ku. Lho, lah ya kuwi lho. Sawah kuwi dienggo panguripane awake dhewe. Nek tok dol tok nggo warisan. Mangan opo? Kuwi nek nggur kedeng aling-alingmu ben sapa kuasa. Karo dine lho, Bro. Kowe yen njaluk warisan. Yen ngono kowe mujeke aku ndang mati. Ora lek. Lu wong patenono wae. Ora mbok aku iki trenyo. Patenono saiki wong jenenge Tresno kok. Perkarane ora kok paten-patenane iki mergo aku kepepet. Jenenge warisan kuwi mau yen wis mati. Yen Simbok wis mati lah. Sik karepku. Tak sekal, Mbok. Saiki nek Simbok mati terus sing ngedom piye? Lah, ra ono coba saiki kan. Lho, setu. Sak mati aku lak wis gawe surat wasiat. Nah, lho, ngono. Kowe gawe kesuwen kesuwen piye? Kowe iso surat. Saiki umpamane kowe wis tak kok separo gaweanmu. Yo. Sing separo kakangmu. Yo. Dol apa mesti? Dol. Kuwi mesti entek mbok gawe wong wedokmu. Yo. Lah terus kowe uripmu ke depane piye? Yo diimprove no. Diimprove. Urip tak diimprove. Ya kakangmu ora mungke didol wong dhewe kemuripane ning Tegal sawahe. Ngene lho, Mbok. Iki rata tekan ndi ndi butuhe aku ndalok hak warisanku wis rampung. Wis rampung. Aja duwe nek. Eh, Kang.
Sawah, rumah, bentiknya, kira kalau kakak kurang bosing. Neng, aku nyari kotak warisan dari bapak, kayak kotak warisan dari bapak tak jaluk. Ya, salah saya sih, Bruno. Soyo menek, palingnya bapakku ini. Nek, kowe ini kok orang, kotak ini. Orang iso, gue jaluk. Ini berbanding cukup, nek aja kekurangan tetap puji, soalnya aja temen saya, wes. Kowe ijek, no, umpamanya kurang, ya puji doyo, boleh harian. Orang pun nganggur menekotong ada baik. Yes. Duwe rezeki sokong ini. Dan ingin ke aku ngerti, Bu. Sampai banci di banci lancar, banci di banci oleh sekarang. Orang apa, Bu? Wiwi dino ini aku ninggat orang buat aku anak rapaten. Oh, ini kan rumah, rumah. Tiga, tiga. Aku ingat rumah itu enggak, Bu, ya. Kali-kali, aku sampai sutenan, Bu. Iya, sorry, Bu. Yang ngomong aku ngerti, Bu. Sampean banci de Mbah Noyot. Wis sih. Karepmu. Wiwit dina iki. Arep ngopo? Aku ora mbok aku anak apa aku minggat. Minggat apa? Sing garak iki lho, Jon. Sing garak adalah lah tung-tung. Sing tenanan gawak dewa iki. Aku minggat kok, Mama. Dan ngalor ngidulnya tak kurang jauh kurang ngoke lho Simbo ya wis rak kurang-kurang yang ngandani aku ya rak kurang-kurang Mbok ngene kakimu digoleki Kang sapa kae wis apa kae iki mau apa anakmu lanang mau njaluk apa mau sing keri mau kodak cepet iya ana Kang dilek ana sing sabar ya Mbok syukur ana ora mungkin adoh engko digoleki yo Jangan balik kota, ikut lu balik, Rek. Kota tak
mbok bali ning aku yo ora ngerti petunge lho yo iku mbok si anak cilik lanang kuwi dadi opo bante opo piye aku yo ora tak ngerti yen iso yo dirembuk sing apik aja nganti padudon aja nganti paten pinaten. Ora. Sing alus ya Le ya. Aku ora. Ora ngerti, Bu.